Kita siapkan dulu bahan-bahannya, Lur. Gabus. Sabun ekonomis. Nyayang-nyayang Bapak. Nah, Bapak. Kita cor banyu dulu, Lur. Ini. Anak Edi berarti. Oh, antara ramah mubahnya nak ini mang tahun lor lor. Hei, aja anu bapak ngono loh. Aja dikiak-kiak ngono. Weh, banyune matan ana le. Lur. Kok nang panasan ngono ndak gambare ndak anu. Lolet to mangar kok ngajurine kok, Mang. Nang panasan dong, cilik panasan. Lolet silau gambare. Pin-pin. Si. Adiknya apa? Adik nyuci apa? Disemprot nengko neng kena HP engko. Karena semprotan tandurane. Maju, maju, maju. Kevin, Kevin sing nang anu. Tembok Kevin. Maju wae lo, maju tapi kaya omongane kaya pas aku roh pertama rene kan nyapa ya Bu Elik sik enek kae lho yo enek kae badanku ku kancane Pak Utres sok ngene aku pin kae pin kae lho pin nang tembok kae lho semprot dan kayak semua unoni toh lo kayak lo kayak lo eh sayurnya mama sawi ya lo sawi kalau pin nanti buat kalau le nang kalau pin kayak gitu kalau ah pin dua dua pin semprotan Kenji tas ya Allah tas satu sih dek jadi wes mandi kok kocak. Kita nak pergi mana? Kita nak pergi mana?
Pak wi mburi rodane, Bu. Jumat bersih. Iki sepon bob. Pen goreng apa enggak punya, Pen? Kalau pen rodane mburi urung alo. Halo. Apa? Aku nak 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 langing-langing kono kan iki. Lah langing. Ah, dibeto. Wei. Ah. Oh, ini apa nih kok ada kelas-kelas ini? Dia. Mbah we. Ini suara gitu. Iso ana we. Ya ana koyo pin. Piye to ngene ya HP iki lho. Jan anake wong iki. Iki kena opo ya? Koyo ana lapi jane koyo anu ngono. Gamblong. Iki enggak apa om ge. Oh, gue. Wes. Api. Ya, kuwi sing arep urung, Pak. Pelenge wi. Anu wi sekok kene wono ngene. Orang nak. Wah, nyah.